Karena di dalam banyak artis yang luar biasa. Ini yang kita tampilkan sekarang artis yang sekarang lagi viral, yang sekarang lagi hit, lagi booming, lagi baygon. Pak so hit baygon, yang lagi hit naik daun. Oh naik daun, dia naik daun akhirnya jatuh karena daunnya tidak bisa. Maksudnya terkenal gitu ya, terkenal. Yuk, sepotannya tahu artis selanjutnya untuk anda semuanya. Ya, tiga. Silakan. Suaranya mesti enak. Trio. Saman ketemu iki, wes toh, pengen ngidoni mesti. Gak mungkin gak. Shan shana na na na, shan shana na na. Abuh kan? Ya, Apa? keliru saya. Pak, gasing cemili. Juna sake, koi mujhe. Juna sake, la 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 la, koi mujhe. Chole tuhai lage jani agan, chole tuhai lage jani agan. Jajaraji. Kocok ngatur raji. Jajar apa? Jajar. Kowe kita jajar Jajareja jare pawen tumere jahe tumbar. Jahe tumbare tumere masako. Kok bumbu masak ta? Masako Ajinomoto. pelak kocak Madura. Pelak ban mecah Madura men sekali pelak ban. Wah, pelak ban. Pelak India apa Madura to iki? ban tapi Hati-hati colokmu yo, hati-hati colokmu. Nyapa nyolok barang wong kene ora lapo-lapo kok colok. Colokmu cangkemmu maksudnya. Oh, congor. Iya. ya ban tak pelak Tretan dibi ya. ban tak iut ban Apa? ban tak bisa men iut ban Oh, Deremak. derema bos nyaman ongku. nyaman ongku Oh, patek celah. Iya. Oh. lah lagu duroke aku duwe Piye? apa salam kerong lah aku seneng Oh iya sampean. nadanya coba du depagi salam kerong apa ya Kerong apa? dari bulan sacelatong lali aku wes tak bisa Pada bayi. Padha ae kok yo. Kowe nyanyi wong loro ya? Kowe nyanyi wong loro ya? Oh enggak, karena kamu tampilkan sini nyanyi orang duet. Boleh. Oh, duet sama adik yang sunat. Oke, siap. Ya ampun. Ya ampun. Nah kok artis teko Pasuruan ya? Iya no. Oyot. Oyot apa toh? Lah sapa? Oyon. Yono. Oyon. Yono. Loh tapi kan Upir. dia yang nggawa oyot. Enek oyote tapi cilik. Ya ampun. Sepotan. Sapa? Ya, sepatu. Ampun. Lampunya dihidupkan aja biar Oke. nggak mati-mati Ono ya. Mbak Neosari. Iya, oh komplek. Sapa to iki jane? Agak maju. Gelem tak bedosi mercon dasmu. Sabar, Pak, Bos. sabar. Iki wayahe nggae kembang lho kok iso nggae lampu. Paling Lah, apa? kembang. Ya ora ngerti to perkara aku ini gawe kembang mlebu rumah sakit. Lah, Kayaknya apa? kembang kok mari rumah sakit alergi to? Ora, Kembang apa to? kembang api, Mas. Dasku mbledos. Adik namanya siapa? Iya, Mas. Tak kenal maka tak. Tak kampleng. Sayang. Pak, wong wedok kok sambut tonyo. Yang ini kurang ajari wong lanang lho, sio-sio karo wong wedok. Tapi ya- Aku ya termasuk deretan artis Jawa Timur to, Mas. Sopo? Penyanyi Jawa Timur Mbak iki, Mbak Neosari, Ah. Neosep, Neoremasi. Kok iso obat tok? Obat kok. Lah yang termasuk obat. Oh iya, kamu namanya siapa sih? Diperkenalkan warga masyarakat
Andiki Jedong apa ki? Wotan. Wotan Mas Jedong. Nah, Perkenalkan nama saya Nyiliti. nyiliti siapa, Dek? Nyiliti Mas Sudarto. Nyiliti siapa gitu loh. Nyiliti anak. Oh, Iya. Asli dari mana? Saya asli dari sini saja, Mas. Mana rumah kamu? Saya tuh asal usulnya dari TPI. Oh, TPI. TPI terus? Tangkis Porong Indah. Oh iya. Mas Darto mesti ngerti, Mas. Langganan di Langganan sini. apa? Langganan apa kok? Langganan aku ning kono bakulan to, Mas. Bakul apa, Mbak Yu? Bakul kroto to. Pakan apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Mas Darto. Asik. Dek, Pripun, Mas? di sini kamu tahu nggak acaranya teman kita sendiri, saudara kita sendiri? Iya. Mbak siapa? Mbak Ratno. Ratna. Nak Ratna ini bahasa Indonesia, nek Jawa Ratno. Iya. Mbak Ratna Antika. Ya, penyanyi kondang. Wah, siapa yang nggak kenal Mbak Ratna Antika? Sudah melanglang buana dari Sabang sampai Merauke. Kabeh berjajar pulau-pulau. Lagu. Wih, biasa Lah loh. iya, Mas. Terkenal senusantara Adek, sampai luar Aku mau dandan ning daleme Pak Abah Wuliano. Sapa? Abah Wuliono. Iya. Omahe apik, Mas. Tenan ning sayangi siji. Apa? Jedinge ra nek ciduke. Kuwi shower saiki, shower. Lah piye kene wis kadung ngeblet kuwi akhire tak celupne ngono e, Mas. Ngawur. Loh, wedok dicelupne ta? Tak celupne kloset. Awakmu lanang apa wedok? Ya aku iki delok-delok to, Mas. Kok iso Nek delok-delok? iki wedok nek kuwi yo tetep lanang. Oh iya. Adik, Pripun? tadi Mbak Neosari, Iya. kakak-kakak tadi Kakak yang cantik-cantik. udah nyanyi. Sudah semua. Kamu nyanyi sedikit aja terus nanti nyanyi bersama. Oke. Makanya Mbak Ratna kudu munggah. Mbak Ratna ya. Kowe kok duet awakmu karo Mbak Ratna. Iya, Mas. Ya, nyanyi. Lagunya, Mas ya. Mbok. Awakmu menehi apa ngono lho? Menehi apa to, Mas? Lah iki mau lho arep laku. Kuwi iki kaya urung karuan lho. Kok menehi iki? Maksudnya memberikan apa? Kene iki ra gablek apa-apa malah kon ngekeki iki lho. Iki lho arep lapo? Heh? Iki lho maksudnya awakmu ngeramekke ben panggung iki rame lho. Ngeramekne mbok nyumet kembang api ya rame. Maksudnya panggungnya ben murup. Ya dibong. Bong das. Maksudnya suasanane biar ngono lho. Biar ya samplok lampu rak biar. Iki lho nyanyi iki lho menehi nyanyi apa? Hiburan. Nah, hiburan. Oke. Kasih kamu sih. Nadanya, Mas. Drumnya tak pira, Mas? Deh, Nada kok aku saya drum. keyboard nyapa drum. Ya nek penyanyi sing umume iki kayak keyboard, nek aku kan beda Ya, to, drama Mas. ya. Cek. Cek. Nih. Oh, anake iki jare pengalaman tukang drum ora? Kuwi tukang drum. Udah jalukmu piye? Kowe nek ra iso ngedrum tak gantekno camet lho. Kuwi Apa? kuwi tukang drum A1 lho kene. Camet iki apa to? Ketipu. Ya. Tapi yang campur ke drum. Lah iya. Cek. Cek. Wih, drum apa ngaret cacek. Ya, Wis to. sepiro. Nah. Jalukmu sepiro. Ya contone sing Terus nih. Terus no. berarti decek terus. Terus. Terus, Mas. Ya. Yuk. 2 3 4. Sik, apa? Kudune kan cek nyapa mbok wali. Kayak iso apa ora ta? Iso apa ora? Sabar. Ini tak drami cangkeme wis cangkem bareng. Wis wong loro wis ndram. Ayo. Malah judek wong kene rumah saya. Iki sone sapa? Ya Mas Sudarto. Sapa? Sone sapa? Sudarto. Sudarto. Sudarto Audio, let's go. Lah kok yo ora jelas. Kuwi mau apa? Musik sing anyar. Musik sing anyar. Son-sonan. Kowe njajal lagu apa wis tak kendangi wis. Yes, Bang. Cek. Cek. Triala ko trinaka sari elae lo jeneng kadol sing nyanyi ayune
Dolan awan-awan delok campur sari kuyon maton kok enak nonton dagelan telu sing rupane kaya suka tamu kok iso kasok-kasokne kancane lho wawur-wawur lagu sing apik kaya lu matamu picek lho mataku Nyamuk karo rupane kaya. gini lho mas nyanyi baca ya ampun Ndase kaya-kaya. lah kok dadi talkon ngene we masa enek sinden diklothok ndase lah carane kowe nyanyi ngelone kancane mbok lagu kaya aku lho lagu apa? kadane C lho iki lho aku iki dek anake petani bapakku macul ibuku terus ditandur buruh tandur Ibuku buruh tandur lho yen awakku dek anake wong hebat bapakku pejabat simbokku konglomerat cocok akal ya iso Iso lah. jajak Aku iki mas anake seniman. Ibuku jaranan, bapakku dagelan. di rumahne semene aku kan Mas, awakmu ya iso aku ya iso no nek kaya ngene iki jelas wong sugih aku iya aku iki dek anake wong mampu ibumu babu bapakmu kaya yo sing apik to nek gaweane aku sing apik tapi kan Lah, kalau kantine pas lho, Mbak. paling gak anake bos iya aku iki dek anake bos karet bapakmu pencopet ibumu dadi penjambret panjen keluargaku maling kabeh mas tapi wong ora enek apike belas Terus jalan masalahnya kowe iki nyanyi ora padha karo kancane lho lho mbok nyanyi mbok padha karo kancane nyanyi apa sing enak to nyanyi sing enak mbok kaya aku mau sing enak Nah. nadane enak A minor AM nyapa ayarmu kumat apa piye Iki koyo cah cilik ae diwarai percaya kene iki penyanyi dadi kok iki kae lho adek anak baratake mesti tangga nada ngene ngerti Latihan penyanyi iso. vokal mesti ngerti adik kuwi adik Darto kuwi Adik Darto Darto sapa to Radito kowe adik Dito sama adik Darto Mas ora Darto bae lali ya bapak Bapake. gila tenan gonku ya Iya. ha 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 iya bisa senam vokal begini ya roh ora ya Ya, Mas. ya tiga ini mau loro 3 2 1 nek ngono ya kecil to mas jajal ya penyanyi-penyanyi kabeh iki sing marai ya aku iki lho penake wong loro lho 3 2 1 ya iso ya iso ora masaku iki lho iki lho gitu iya Memasne tangan 3 2 1 mas ya wis iso langsung
Coba. tente yo medun iki lho. Ya tergantung tanganku no. Oh manut tangan Iki ya. lho, kene Pak 3 2 1. Iya Mas. Aku enek ono getaran iki enak. Ben rada keri Mas. Iya, kowe tak jaluk mau piye tak turuti kowe, ayo. Asik. Enak. Oh, ngono lho, ayo. Oke. Oke. Bisa loh, bisa Kowe loh. jaluk getarane sing ora. Mas, Coba. masa yo Mbak Ratna latihane ngono kuwi Mas. Ora percaya kok tekono aku munggah. Tekono ora percaya ngene iki. Ayo, 3 2 sampe ayo. Iya, Jal. Pas berarti gue. Kuwi anu nyanyi kok greges to jan. Kowe temen ngomong. Mana tuh? 3 2 1. Ya udah. Pina aja. Jadi mau enak. Jadi getarannya itu vibrane yo silakan. Pernapasannya yo itu. Ya. Getarannya yo itu. Sama yo kayak bukan nyanyi enek. Apa? Vibrane. Kowe tangan mungkin dhuwur terus. Ora mbok dokne. Asik. Aku yo goranku pedot. Berarti nyanyi wis sip. Sip Mas. Joget. Bisa. Joget juga bisa. Oke. Oke. Selindro Mas. Bisa. Aku iki Malah kuwi neh. Orang kuwi selindro. Selindro. Selindro kuwi lah joget kaya aku. Selendro sutraku nek Selendang. Oh selendang. Selindro. Dadi lah joget iki ngene tok, ngene ya. Piye? Jadi delon. Iya bos. Selindro Banyangi. Nggih, lan. Nggih. Contoh joget iki kaya ngene. Piye, Mas? Gerajakan janji. Lan. Enak kok. Mbok sumpal, teh iku ora muni belas, Mas. Muni. Ora muni. Muni goblok. Mbok sumpal tak Belas, dadal aku sampai iki lho, isin. iki lho tangan iki suarane 1 2 3. Kene. Lak mlaku. Enak koyo ngono. Iya iso. Nek tangan-tangan piye? Iki lho. Iya iso. Iso. Jajal. Iso. Dek yo Nek tangan-tangan tangan kiwa. iso. Wah, iki yo iso. Piye? Nek tangan-tangan Piye? Kuwi ngomong sing ora iso wis gak iso. iso muni. Alah timbangane aku isin ning kene diurang. Muni Mas. Muni. Jajal lho. Loh, muni. Muni to. Muni loh. Muni. Makanya aja putus asa. Lah. Oke, yuk bareng-bareng hadirnya bersama Campur Sari Buyon Maton yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Betul. Hadir di sini. Di desa khususnya Dusun Waton. Ya. Dong. Masih ada artis-artisnya. Wes. Kancane wis baru ngono ngene. Mumpung iso, Mas. Yo ora oleh. Ngomong ya Mbak, Wah, rumahnya. ngomong loh ya. Ya, ya. Barana. Boleh. Barana suruh naik panggung. Diaturi di atas Omong panggung, orang, siap. Barana. Naik Dimohon panggilan bagi siapa saja yang mempunyai nama Ratna Andika. Sing di omah. sing di omah. Dimohon memindahkan mobil yang Eh,
naik panggung. Oh, naik ke panggung, Ding. Sohibul. Lho kok ngaku ding barang. Seperti Untuk Mbak Ratna dan juga Mas Sudarto Ya. untuk bisa naik ke atas panggung. Yuk. Sing ndi wonge? iki Mbak Ratna. Biru-biru tok. Bali. Mbok cipika-cipiki mesti kowe. Lah padha wedoke. Kowe opo? Mbak Ratna selamat sudah di kita. Putrane. Putrane iki Putrane lagi. yang dikitan itu putrane. Oh, ora omong Mas aku. Putrane kasih mic dulu Mbak Mas Ratna. Radito. Mbak Ratna kita minta naik panggung. Untuk Ya untuk apa-apalah. Yang enggak menyapa niki tonggo-tonggone sampean kuwabeh sing hadir iki. Tenan lho Mbak iki, tenan luar biasa lho. Iki sampean duwe gawe. Telon nggone Apollo mau wacet. Mosok ngene wae. Acara iki yo, acara iki yo. Ora, Mas. Nyapa? Ya kalau iki pancen macet lho, Mas. Iya iya iya. Ya ora perkara iki. Ya wes. Ya wes. ya Allah. Mbak Yu, siap-siap. Bilang apa satu patah dua patah kata? Buat saudara-saudara Saudara-saudara, saya. nggih nggih. Tonggo-tonggo Kagem desa. tonggo-tonggoku kabeh. Muga-muga sampean iso menikmati acara malam hari ini. Amin. amin. Mas Darto, alhamdulillah. Tutup. Sing ndi? Iki sapa? Iki bapakku. Bapake Mbak Ratna. Ngawur iku ngawur. Lah ora apa. Tutu iki. Oh, biasa yo ketemu ning mobil iki kungi wali. Lah ya. Bapak, mriki Pak. Kok beda, Pak? Monggo, Pak. Monggo. Maju man. Sama adik sini Dek, adik. Ah, oke. Sini Kakak. Kak ya. Oke, monggo Pak. Tadi dilanjutkan Pak. Ya, terima kasih banyak untuk Bapak aparat keamanan yang memberikan izin pergelaran malam hari ini. Terus matur sembah nuwun gawe biodo-biodoku kabeh. Luar Oke. biasa. Acarane lek niki ora sukses tanpa jenengan sedaya. Bener. Nggih matur sembah nuwun sing bagian ning mburi sampai bunder-bunder wonge lho. Oleh sing bagian ngudeg ngene terus wis pokoke matur sembah nuwun. Terus muga-muga ae ndang diwenehi rezeki sing barokah ben ngamri engko capercel rene maneh ya Lur. Amin. Muga-muga mbok menawa iso saulan pisan ngono lho ya Lur. Amin. Purun Mas Percil. Purun. Kita aku sing keberatan kita. Ya. Nyapa lho kok Kowe berat. iki dipromosino ning Loh. kene. Oh iya ora apa-apa. Masalah iki ya. Lek pada umumnya. Iya, Mbak. Nek pada umumnya tanggapan ngene iki kan mesti kanthi biaya. Bener. Ya ta? Lah Mas Percil rene iki mek ora gawe biaya. Sok rene iki mek gratisan tok lho piye. Coba ya. Luar biasa. Hebat. Lah piye ini Hebat, hebat. Jajal. Awakmu dermawan tenan. Karo kanca karo dulur ora beda-bedane ning kene mbok gratisi Tepuk kuwi. tangannya mana? Loh, Ahli Sing saja. ngomong sapa? disekseni lho Bos karo masyarakat Lagi kelarane apa-apa nek bensinnya solare piye. Edan luar biasa dermawan. luar biasa tenan wis ta lah. Ora ana seniman kaya Mas Percil. Ora ana. Wong iku lomo. Luar biasa. Wis to yu ora usah gawe apa-apa. Tak teko rono yu. Ahli sedekah Mas. Ora usah dibayari to yu. Ngono ning aku iki. Yakin ora percaya saksine Mas Bedus. Aku ancane ngomong ngono kuwi ndek ngene tapi terus lali. Nyapa ya deh. nek masa lali iki lho. Lho Umi Mami lho piye keadaan iki lho? Jawabmu. Lha lah aku ngono. Awakmu Umi ini juga ningali nontonnya YouTube to Mbak Yu. Setiap hari pagi malam sing didelok mung sampean ora ana sing disenengi ya kuwi Umi Mbok Samami. Samami, nggih. Umi luar biasa. Sing di Sing di? Sing di apa wis ero? Apa wis ero? Umi Sing di matamu kok nyawang. sing di. Ayo lho. Nah, atur nuwun Mi. Kowe kok nyawang ngono-ngono. Ya aku sing goleki Mas Toto. nggih. Ya niku Mas, Nggih. sampean ki ning kene digandrungi. Siap. Ora mung marotoku tok, tapi keluarga besarku kene pancen seneng karo sampean Mas. Nggih, nggih. Percil. Aja ning ngono ape tak rabi sitok-sitok ya ra. Maksudnya duduk ngono kuwi. Kowe iki disenengi Mas, kowe iki ditresnani piantun kene. Yo mau teko jarene ngene mbakku ning mburi. Lho, lah sing maca iki ning
ndi? Arep diapane, Mas? Arep diapane? Apa dituku wong buritan sing lumae gedhe kuwi lho. Lho, apa? Digeseretan anake. Jadi digeseretan anake sik cilik. Aku jare kulit jeruk kok piye. Mbak, Pokoknya nyanyi ya, Mbak. matur sembah nuwun ya Mas. Silakan duduk kembali. Mohon maaf kakak-kakak luar biasa. Weh, suaramu penak le kowe. Ya, sesuk nyanyi ya le karo Om. Ya, oke, siap. Terima kasih.